Ibu kota Jakarta itu terus kok suatu saat akan tenggelam lebih cepat dibandingkan dengan kota-kota lainnya. Panjenengan pripun mensikapi pahamane Mbah No, apa yang dikatakan itu benar. Benar, Pak? Adanya ya. Masuk akal? Masuk akal. Kenging nopo kok masuk akal, Mbah? Ya karena menungsane wis tatanane angel. Lah engko alame ngamuk, eleh tak kene. Ora sah kondo piye-piye, ambles ngene, ambles le. Lek Mbah Alam muni ngono, ora dadak jembuti sitok-sitok kesuwen kan. Contoh tsunami Aceh. Oh, nggih. Dadak ngrembyahne tangan enggak? Banyu munggah kan. Jane kabeh iso nganti rusak iki sing tak omoni keseimbangane jomplang lho le. Contoh ya, dhisik iki dicipta jagat saisine antarane segara karo dasare cara antarane laut karo sing di atas laut ki imbang kan. Nggih. Dhewe cara anu negarane karo laute ngono kan, imbang. Lah terus saiki kenyataane ya laut sing di piye repot lek ngarani diuruk terus dinggeni. Lah kan nyelot ciut. Ya enek wajare to lek nyelot ciut iki cara iki di redesek-desek perang melutah ya. Ngono kuwi mau logikane kan. Terus salahe sapa iki? Salahe menungsane kan. Nggih, Mbah. Mangkane lek jaman dhisik Mbah Buyut gak tahu to enek cara ngomongne angin puting beliung, tsunami, barang nu kaya ora enek dhisik. Mboten nggih. Iya. Soalnya keseimbangan alam tercipta. Masih nggih. keseimbangan. Jadi Mboten serakah nggih. iya ya Guru didamel perumahan, ngoten nggih, Pak nggih. lek nganune mbae lah ya bener to. Adae banyu diciutne ngene lho Le. Nggih. Stabil enggak terusan iso-iso. Lah iya ya semono. Sementara pohon-pohon yang besar Ditebangi ya. Sedaya nggih salah menungso piyambak satosipun nggih. Ya makanya kalau diambil dari pelajaran ya ora pantes lek Mbah No ngomong ke atase Mbah No ya. Dari agama apa kangge nata kuwi mau kenyataane belum bisa tercapai ya cita-citane. Nggih. Untuk menyadarkan manusia atau aslinya agama ki mulih. Nggih. Saiki kira-kira teko wawasamu wis sadar apa urung menungso iki mau? Dereng kok, Mbak. Lah iya ya. Artinya kan ada kegagalan di situ. Nah iya semangane Mbah No ngomong. Nah terus anu Mbah, kan kathah niki tiang ten gene Mekah mriku nggih. Nah nek ten gene ajaran Jawa Dwipa niku enten apa mboten ritual khusus gantose Ada. napa bentuke? Ya terus penyucian diri ya Le tembunge ya. Nanti ada tempat yang tersendiri tapi le wis ya lire penyucian diri ki ya kudu lamun kuwasa Le ya. Lire lamun kuwasa iki wis di dalam rumah tangga wis cukup. Lah penyucian diri ya khususnya ya kaya perjalanan Mbah No gur ngeterapne antarane manunggale rasa jatine karo sing kuwasa kuwi mau kan kuwi. Lah kuwi engko lek bisa terlepas dari situ lek teko pahame Mbah No ya arum 40 hari. 40 hari. Ya tapi lek sandene wis lulus nang kuwi gelare duduk kaji Le. Napa, Mbah? Rama Resi. Oh. Werdine raga sikmane sing wis resik. Gak suci lho ya. Rama Resi. Werdine raga sukmane sama Sing wis resik, gak suci lho ya. Ya resik lek bersih no gimana? Itu lu versi Jawa Dwipa. Versi Jawa Dwipa harus ada itu. Lembah no asline kan
sing tak omong nih ujian secara tidak langsung kan. Nggih. Tapi baliknya kan ora bacaan. Nggih. Oh, gak bacaan. Lunga lu dan pegunungan Ya sisime ngono kuwi mau. Nggih. Jadi esensi atau inti daripada haji adalah pembersihan diri. Pembersihan diri, menyatukan alam dan penciptanya, fokus. Wis. Ya nyawang ae lho lah, wis. Berarti Mbah kadang enten tiyang sambat ngoten niku, nasibku kok ngene kan ora berubah-berubah ngoten. Sementara tengene kitab suci, tengene Quran yang diajari Tuhan tidak akan merubah nasibmu jika kau tidak merubahnya sendiri gitu. Artosipun lak ngeten, Mbah. Nasibe menungso niku jane ingkang nentuaken ya piyambak lho, Mbah. Iya, lek nasib ya. Nasibin menungso ki mo sing iso ngowahi ya menungsane dhewe. Pun enten piranti lengkap. Ya ngangge akal A1 kuwi mau ya. Tapi lek A2 tansaya parah ya le nasib engko. Ngono lho. Mangkane antarane kodrat, kinodrat ya. Lek kodrat iki contoh Sang Hyang Tunggal nyipta jagat saisine wis seprono seprene Surya iki judule teka kono. Terus enteke nang kulon. Isuk wis teka kono neh lek bulane ya ngono. Sing kok kono rene enteke nggih kono. Ya kuwi pele ya gegandengane antarane lanang karo wedok ki mau to. Wis kuwi tau sambat udan mendung ya panggah mlaku. Jan ora tau sambat. Mangkane amadangi jagat. Lah niki Mbah, kadang ten ngene budayane derek-derek Hindu nggih menawi nggih. Niku lak enten ketika kapundhut dibakar. Yang Muslim dikubur. Iya. Menurut pendapat pribadine jenengan niku sae pundi? Ya gak iso ngarani kuwi aturane menungso sing wujud ya Le. Gusti Allah iki gak ngatur centere kali ya gak enek aturane Gusti Allah. Ya enek to sampean iki. Gak enek aturane. Le saandene ya. Gusti Allah iki duwe agama. Aku ngetutne agamane Gusti Allah Le. Saandene Gusti Allah iki duwe agama. Oleh otomatis agamane Gusti Allah Mesti bener. Oh ya mesti wis. Berarti niku suwedaya aturane menungso nggih, Pak nggih. Lah iya mangken tak omongni menungso iki kedunuhan kuwasa. Oh iya. Jadi jelas to. Nggih. Bapak bakar dapat kan. Ya cuma kepercayaan orang Bali dibakar itu mempercepat proses unsur yang berbentuk rogo itu tadi. Nah kan wis tak omong ning ngarep to. Ninggale wong Jawa otomatis ninggal raga mati rasa roh langgeng tan kenaning wah kembali ke asal rohnya. Mbah niki titipan pertanyaan. Pak Jokowi niku miturut jenengan napa memang tiang linuwih napa pripun Mbah anggapane panjenengan lho? Ya lek teko pahame Mbahno ya padha-padha ya aku karo jenengan. Linuwe Pak Jokowi iki memang ada yang melebihi ngono lho. Mboten kok terus dikawal kali sinten ngoten-ngoten niku mboten. Ya kabeh ku kan ya pilihane ngalam to. Pilihan alam. Terakhir terus iki cerita nyata ya. Dulu Mbahno ada putri kesini namanya Tribuana Tunggal Dewi ya. Lah terus masalah arepe ngadepi pilihan dia sowan ngene Pak Prabowo. Sampai diadang karo sapame akhirnya bisa ketemu Pak Prabowo. Terus iki cerita nyata ya Le. Sing ngomong ya Tribuana itu tadi. Terus ini sosok menungso to? Menungso lumrah, enek putune ya. Lah terus Pak Prabowo diomongi, Pak Prabowo
kowe tak kei dhuwit 1000. Lek ora dadi aja dadi kaya kuda lumping. Nah, terus sowan ngene Pak Jokowi. Yang wehi dhuwit, Pak Jokowi, sampean tak kei dhuwit 1000 kuat apa ora? Jawabane Pak Jokowi kuat. Ya wis. Lah mbahno nganti ritualan nggih Magelang nggih ngentak bisa dibuktikan ya Le. Dadi ini Tribhuwana Tunggal Dewi iki bangun termasuk Keraton Pendem nggih ngentak Magelang. Mbahno ritualan nggih kono, nanggap wayang-wayang teko kene. Sinten sejatosipun Tribhuwana Tunggal Dewi sing kok nyukani yo terus 1000 niku pripun maksudnya? Ya wis ngono kuwi mau dengan suarane Pak Prabowo kowe tak kei dhuwit 1000 lek ora ada. Ya 1000 kuwi. Wis munine 1000 ngono kuwi mau. Tapi lek ora dadi aja dadi kaya kuda lumping. Lah sowan ngene Pak Jokowi yang ngono dikei dhuwit 1000 sampean tak wangi apa kuat? Jawabnya kuat. Nah, terjadilah Pak Jokowi yang jadi itu. Iki kisah nyata bisa dibuktikan Le. Damel napa Mbah? Damel napa? Tribhuwana? Damel padepokan napa? Termasuk Keraton Pendem. Ten daerah pundi niku? Ngentak Magelang. Magelang. Anu, sampun sepuh tiyangnya. Ayo, kasih kinyis-kinyis umure masih 23 tahun. Waduh. Lah kuwi perjalanannya sing ditutne. Angger tak tekoki anu Mbah, ini ibu ki ya aneh. Lah jenenge kongkon bangun padepokan duwe ora duwe. Ndilalah teko titi wancine iki ya duwite ya teko. Ngono lho. Lah nggih kono iki bisa dibuktikan deh. Dadine terus nggih dhuwure sing nggir kulon kuwi mau enek patunge Semar Turu, dawane 20 meter. Terus sing kangge pamujane iku Gajah Mada kanan kiri. Patung gajah. Jenengan tasik sering Mbah ten kene tempat-tempat luhur ngoten. Wah, saiki wis ora. Mboten nggih. Engko sanu balik neh. Jarane wis pegunungan tinggi wis balik wis. Ya urip lumahe tiyang gitu. Oh yes, urip lumahe tiyang dadine ora kok kuminter-pinter ya gelem ngene iki. Lah nyatane iki ya tas kos sawah. Jenengan rene mbake kok siksa. Mbak nek tiyang kapundhut itu sing sae niku apa enten ciri-cirine misale kados mesem kan pripun Mbah? Ini sing ciri-cirine wis ditenono. Iya. Ki bisa salah bisa benar Le. Boleh sik mbahno kan wis menungso lumrah. Lek wis bener gak lumrah menungso berarti. Contone lek jasad ki mau lemes, ki mau ketok. Jadi cara anu lulus. Lemes nggih. Iya wis berapa sakndene ninggal nganti isuk, nganti pendak isuk. Cara di sini kudune lek umpama disendakemne panggah nglimbrek ngene itu ciri-cirinya. Ada. Ya contohnya aku mbuktekne dhewe, guru kuwi mau nganti tak taleni ta. Ki Warto wae nggih. Mboten. Sapa? Gurune. Lah iya kuwi mau. Boleh aku ya mangku ya Le. Mboten kaku berarti nggih. Lah ya mangkane dikenek niki ya terus akhire ya tak taleni ta. Ciri-cirinya. Boleh aku ya diomongi ngono. Tapi ngono kuwi kan ya lebih. Wis kenyataan ngono kuwi. Nah kan aku mbuktekne dhewe ngono lho, ora jarine. Nggih. Dadine ora enek le keluargane nganti nangis niku gak enek. Wis gembira. Oh, ngoten. Nah, sampun disanjangi ya. Ya seneng bapak balik. Cara tujuannya terlaksana kan. Tujuannya balik nang langit kayak pamit-pamit wis seneng dong. Nggih to. Malah mujine muga aku keturunan bapak kan ngono malah.